Siap. Donga dinunga. Kuwi nek nang nggon aku ki pelawak ora loro. Lah piro? Siji. Lah, aku ora nek pengumpane pelawak iki loro, ana pengumpan ana sing mangan. Engko tak umpani, tak nei cacing kowe sing kari mangan. Lah rumah samu aku tusanan lele. Amatil dengkulmu ki. Iya ta. Warjo malah Iki ngomong gregetke kowe. Ora ngregetke ajare butuh umpan kok tak umpani. pelut kae ndek sungut, Nah. lele ndek pate. Tapi kan ya dagelan kok umpan cacing ya kebangetan. Ojo terus nyepelekke ngono. Kesek ta aja nyawang khasiate cacing lah, sampean kena penyakit tipis nek ra gawe cacing. Lho. Ya tapi kan ya obat beda. Lah Aku ngono. gregetne lho ngendikanmu kuwi. Lah ya ora apa-apa. Masa kaya ngono. Ora bakal cacing. Tapi ora prayoga. Oh, siap. Aku lek wis kena jantai nafsu wis yo kaya apa.